No, ceritakno. Gak tak syuting ning. Ceritakno. Maksudnya perasaanmu piye? Sedih. Sedih. Gue biasanya wong iki seneng, lha seneng kudune entuk kepastian. Terharu wis sayu apa? Apa sedih gak iso dolan apa piye? Kabel ya? Endi? Terus wis teko, Ju, meneh ya. Wis teko, wis omong-omongan terus wis ditekoki piye? Aku ki pas teko nggih wis jeruk. Karo nangis. Mas iki lho tak tambahin neh jeruke aku. Mas teko wis nangis e. Saurung teko aku wis nuwas gerung-gerung ning kawan. Aku ndredeg iki piye le aku. Lah aku wedi le, apa yang mending ngono e. Terus anu coy, pas wis omong-omongan wis teko, wis ngobrol, wis ditekoki piye, wis di Ora ditekok. wis gak ditekoki, wis gelem tenan apa apa piye no. Lho, lho piye piye? Itu. Langsung di nganui pitik babon pitik jagung golek pitik babon ngono langsung iki. Aku gak mudeng. Pintu. Ya Allah. Kalau mana gak kayak wis. Gak ngobrol sama piye ngono. Tapi barang kuwi lho ya. Iya. Enak. Kok langsung di intine. Langsung diintekno. Ini mau dipen kapan apa? Iya. Oh dia apa dah mas? Lanjut lah. Ploso. Amin. Masa wae gak ditekoki piye? Serak tenan apa ora, mantep tenan apa ora ngono. Oh gak. Aku dhewe ngono kuwi. Ini gini. Udah jak rene sih aku mek kok urung gelem dijak rene, aku mau nekokno ngono Mbak Suki. Terus kok aku nak dicatar Mbak Suki. Seneng tenan ora, gelem tenan ora dirabi ngono iku. Wis sing anu Pak Ibu. Terus gelem. Di kok kayak Terus langge ditekok. Ayo nih, ayo nih. Mbak ngalor ngidul kok yang nekokno. Timbang digonceng ngalor ngidul ngono. Ayo nih, ayo nih di. Ya Allah, Mbak Putri wis sold out guys, ora tak konten ndek iki aku ora diundang kok. Kon ngonten. Gak dia suwen glayap dhewe, guys. Ora diundang, guys. Nanti. Wonge mangan rendang ora. Wong tak papi, guys, aku nangis. Nangis sih dikirimno wong iki lho, wong edan iki. Apa dirabi kudune seneng. Rasa aku diterima, guys. Mbak Putri wis sold out, guys. Wis bar lamaran, wis bar ditembung bocahe. Mlaku nih di. Heeh, HP mantu neh iki. Neng ndi? Itu 3 tahun, Pas. Ada mulai. Walah. Mame. Minggu nganu lho, Put. Jamuran lho tiwasan. Salah kesuwan. Dan kita salah ganti anyar neh kok. Heeh. Saking kowe wis langsung kok. Iya, kita maksud iki nek wong bar ditembungi mesti wong tuweke yo mikir ya, Mak ya. Heeh. Iya. Titeni. Minta ndek Kayak ngene. Kosong. Ini mikir yang lagi ledek ning dhisik iki gitu kayak ngono lho. Wah, ape panen kok, Mas. kan disuruh panen. Minggu lho pol-pole 2 tahun Put, ora sampai 3 tahun wis rabi ya. Ora enek he. Setahun lah Minggu. Minggu langsung kondang tenanan. Wis ditembung guys ya Allah, koncoku selot. Wis ora tak jak COD walang saiki ora bareng. Prei. Saiki wis ono ngejak dolan iki. Wani. Wis gak dolan-dolanan iki. Gak aku Put prei, aku Put bojone wong kok. Opo to ya? Halo guys. Kembali lagi ke channel Mbak Via. Kini gini bawar guys, nganteri. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Wes suwi gak nge-vlog, lali carane nge-vlog guys. Ki cuko. Cuko apa cuko guys? Cuko. Ngeteri empek-empek, ndek kan dibelikan Mbak Jessica, dikirimi ke Jakarta. Ke Palembang. Wis tak gorengno iki mau guys. Udah tak goreng ya Mbak ya. Rene Mbak kok kene. Plasmu Put. Ya, Pak ya. Ya Allah, iki pelit men Put. Wah, tok rono bahas. Ngene. Wah, tengahnya lho. Sik guys, tak setting iki guys. Gak go tripod iki mau guys. Sing tuwek Iki lampune kayaknya sing padang. lampu itu mesti tok. Flash Put sithik tok Put. Kayak colokan kayak kena gak? Celukan iki yo gathuk iki tek iso. Tekok iki kena apa ora karek nyori kena apa ora ngono lho. Ya ora kena kenapa lho nek kena dimare tek makan. Setuju. Tek tengah kono nih. Ya. Nah. Rodok padang. Lah,
Ben Ben ketok mlono ae. wayu tenan. Lah ben ketok Guys, mlono peran ya ae guys, ya. suwi gak ngevlog guys. Piye ki gak tau ngevlog mari yo. Kadang tukokno HP mbahku ki lho guys. Apa panen jane ki wong iki. Nang krayu-krayu. Pokoke mbah mangan ora mangan yo mbok ya susah mati yo susah. Kono kok arep-arep duwike. Ki dikirimi pempek Mbak Jessica ki asli kok Palembang ki tunggal sing dhewe makan mbek bareng-bareng kae Kan lho. mampu ya Yano yani. Saiki ki enek kulkas sih, Mbah. Ya kulkas lho ngono yo mampu nak. Ya diicipi. Mbak ini baru tak goreng ya, ini udah tak anterin ke Ndoro Ratu ki wis tak apa? Wis tak goreng terus tak potong-potong. Sampun dadi pangan kuwi. Ki cukonya, ki Kowe cukonya. yo oleh rek. Ki makasih ya Mbak ya. Ya iki aku mau tuku tahu. Oh, njipi. Iki wis tak irisi iki dadi sak cudesane sak emplokan aja dicelupno dicokot celupno cokot. Lho. Terus diimplok bismillah. Waduh. Ora Jawa bismillah guys ya Allah. Utahe nyemplung nih. Mambu ora? Guys, Mambu ora? Kak, Oh, oke guys. jambole katulistiwa lho jugrek wis. Gak mambu. Engko nek gumun iya ya. Panganan ado teko kene nek gak mambu. Padahal ning kene wis 2 minggu nek gak mambu nek bingung wae guys. Emang wis wae ya? Wes, urung tak paket ngono ke lho. Ape bodo ke lho. Kan aku cek sibuk oh. Oh, enak ora? Makasih. Jess. makasih Jess enak. Ya Putri tak jajal iki sunduke. Ya ada saja. Nih codose. Cak menembane aku ora tak lah cak men. Iki asli Palembang, guys. Pempek candi candy. Ker. Ngono enak-enak iki ngene kae. Enakane ngene piye rasane yo ngene iki enakane. Mbok campuri gula apa gak? Yo gede kuwe. Yo gak iki asli kok konone ngene aku karek manasi tok. Oh, gak nyampuri apa-apa. Jajal, guys. Dek aku wis tau, guys, tapi ning kono. Maksudnya makan di tempat. Iki kan gorene. Aku iku njajal ikine. Mambu ora aku ora jajal, guys. Nek empek-empeke gak? Nah, Kok gak enak. tak kon mangan kok gak piye to? Cek enak. Enggak, aku pengen banget. Kowe lho. Lah aku yo mangan radio itu ya suwe nduk. Duwe no i jajal. Kayak Afnan. Tambene Bang. susu soda. Mangan minyak. Gak kudu keselak-selak aku, Bang. Enak Lan lah. minyak mang gitu. Gak kelar aku mesti. Jadi ora doyan mie kok makan mie. Lah kayaknya sudah. Saya tahu mangan. Apa tak kei sayurku, sayur bobor ku timbang rai somplaku, guys. Ora usah. Nah, guys. Pak mbak kok kene kok kono. Laure. Lah putune sayang ambek bae ngono mi. Dikirimi panganan. Kok ngerti ning kono gak enek makanan koyo ngene iki tak kirimi ngono. Lho lentek. Teplok jadinya. Ki oleh kok gak putar. Olah. Kita soal njaluk deh. Guys, sampe Mbak Putri. Peh tukune nggonanku gak oleh Bebek njaluk. bosok. Nang order tahuku, guys. Enak banget ya. Cara mana di frozen ini Proses saya. kayak ngono Farida Zulfa kayak. Bisa paling ya. Iso paling. Tapi kudu dialate sik. Aku tuh protoli malan. Nah, guys, aku pengennya wis ket kae. Tapi Subi gak tau gawe. Memang mumpung nek pesenan. Ya, wong lek Yun. Dipesani Mbak Yun, guys. 50 biji nggo lamaran. Nggo suguhan lamaran. Agus kalau, guys. Jadi nek mau Mbak Yun ini tompo tamu. Tonggoku, Mbah. Diinginane iki dilamar. Nangis gerung-gerung lho mesane iki. Mulai dilamar kok nangis ya. Wedi. Wedi piapane sing udane. Wedi nek kleru. Lho. Apa dilamari nangis gerung-gerung. Untungnya ora digecek wong.
Dene ora dikecek pae. Jane ya wis ape. Oh enggak oh gua mata nganti ngantan besok apa nih kok. Wong kon disemayan yo gelem kok. Kayak bayar Senenan lah disemayani. Mbahku dek mau wes ngene lho. Mau wes Lah engko nek sak meneh biyane sapa sing ngentekno? Coba. Bawa. Heeh, tiba entek sak kotak. Tiba enak, kok enak. Ya di frozen ae ya Di tahu. frozen. Sapa sampe nuku tahu ngene iki sapa do iso nggawe dhewe-dhewe ning omah. Beda Yo beda rek. Rasan kejut yo enak rasane ya. Lek niki kita isi jute yo jerene yo padha ae. Enggak video wis nek mau dong. Yogurt. calon bojo lah. Emangnya sore kayak kita pasnya? Alah. Kudu Enak tenan. tenang. Sak milih aku. Milih nek ndok. Pempek candy. Mau camul juga bakul tiba. Dek ini bakul iki? Mau gak? Dek Apa? bakul. Bakul sego goreng. Nah. Rupane nek gak padha ene sing ngene, sing ngene. Beda telu. Iki kaya gandos. Wajahnya kaya gandos. Waduh. Wong pempek kok dipadek gandos sih ndak. Bangun para dok ireng. So apa niki nang Palembang? Putune lho wis gedhi wis Buyut. ayu, buyute tak dono. Guys, tak dono, guys. Oh memang enak Mbak Jessica. Bisa. Tapi Iso diwalek ya. Kayak so. hmm, Wala wayu ya. Buyute. kamu gedene. Ya. Udah kayak selapan ya. Kayak selapan. Kayak selapan gitu. Mau wis 8. Selapan. Ya wis mbah burung. Iki lho, selapan wis nyonggo kembang iki lho. Kembange terek-terek. Tere-tere. Nah, Mbak Jessica. Aduh, beruang. Karena Bayi beruang. batak, guys. Infone guys. Jenenge sapa? Eleng gak? Gak. Aku ya lali sih. Jenenge Mbah putumu Mbah. Kok kenapa ana wong ngomong adoh? Ya dikirimi gelang apa Oh, iya, kalung kok. ngono to. Kudu kok jemput. Jenenge sapa aku lali sih. Jenenge Nadifa. gak Siman Jutak jenenge iki. Gurine. Masa iya sih? Iya. Sapa Mbah pakai rono? Pakai eleng kok. Eling aku suwi ora tau mbok dudu ya Bilkis. lali. Kok Bilkis ora? Ayo dadi pangan tekno. Halah wingko dhewe entek kok. Ndangi wangi. Dhewe entek wingko percaya, guys. Percaya. Jenenge sapa? Anjir lali. Anya. Sapa ya? Zevanya. Dah. Ngono iki kon eling ya. Zevanya. Dah. Saya ngono saya. Ocang gak pokok kono omongan. Zevanya sapa ya? Aku lali bacutane dua aku, guys. Zevanya. Devanya. Sempak itu, Mbak. Sewanya. Zevanya. Siapa? Terus siapa? Zevanya. Sewanya.
Garvita, Geraldine, jenenge angel kok. enggak, Geraldine, Geradin, Simanjutak, Simayutak, Simanjutak, Sevanya, Sevanya, Garvita, Geraldine, Simanjutak. 5 juta. 5 juta Jenenge kok angel kok. Mbak, Siman. Jenenge anakmu Dubai, Mbak. Nganu 5 juta jadi ditawa 5 juta. Siman juta kok 5 juta. Jenenge kok angel kok. Nek 5 juta kuwi njek sang buyute 5 juta ngono malan. Wis sobat rene wis mlaku. Iya, wis iso. Uyut. Awi uyut. Uyut rene ora. Sarangan uyut. Apa rene sobat? Sebodone Wis sarapan omong. iki lagi berbodo kok bodo Lah iya, to. sistem yo sistem mlaku ya. Iya. Lah ngono yo mangkane ngene buyute ndang nyelengi putune adoh kok Palembang teko kene dijak ngadem ning sarangan. Sing diteleng apa? Manuk apa piye? Jembut apa piye? Kok jembut ae iki lho. Mbah kuwi ngono iki guys, disotenge ora tau sing apik ora tau. Oh, disoteng ora tau apik. Gila. Iki apa iki kok didelok wong sak jagat raya Mbah. Iki putumu Jakarta iki ndelok Mbah. Kuwi Iya lho Nek. Iki didelok dulurmu Ngawi apa ora we? Delok Mbah Jino apa ora? Delok Mbah Lagiono apa ora? gak Nek omongan Dik. Oh, halah. Teko Taiwan gambare. masak. Iya, omongan kok sak geleme dhewe. Tengi itu kuareken mbok entekno ya. Kuareken nyudas ae. Ini ada pangku ya. Gak, entang aku cek wis goreng sak wajan. Putri gitu. Campur. Tapi wongnya yo rodok diet jarene. Alah, Ape de bojo aja kemen-kemen. Lah. Wis de bojo, Mbak. bojo modek ya wis rah ya, Put. Wis ora ana lemu adek. Wah, tapi kan bojone ben kesemsem ngono lho. Lah, Ora kesemsem lah. oh bojone adek ra disesem pokoknya nyem. Oh, tanggane ben disemsem tanggane. Ngulu ngantek muni, guys. Tak telepon Mbak Jessica, guys. Aku tutupno videoku, Mbah. Piye nutup? Nduk, matur suwun ya. Kaya Mbak Amanah ke lho, wae iso. Parian ora? Gak. Bala nol putul, guys. Guys, mbahku ki apa ya nganu to. Ayo begemu ya. Ndang to. Malah nangis. Takon parian. Iki lho nek piye? Mbak no enteni sabare, guys. Enteni sabare. Aku wis ora kaget ngono ya, ora kaget. Gaweane mendino nangis bablas apa guyu bablas nangis sih mendino, guys. Duh, matur suwun. Meneng lambemu, Put. Putri meneng wae ya lah. Iya, Dong. Duh, matur suwun ya. Matur nduk. Ngono wong ke lho. Juga iki manganen to mosok. Ngalah Put. Wes guys, cukup sekian konten Mbak Via. Sepurane ya guys iki ora jelas kabeh wong-wonge. Makasih wis nonton video ini Mbak Via. Sepurane Mbak Via jarang upload video, jarang gawe video. Mergo yang rayu mbahku urung kena guys. Ya guys, dilukneh panen guys. Wis, terus jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Semoga kalian semua sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.